Wah. Oh. Nonton wayang nek disetir man budal yo dicek-cek sih loh kok bocor iki nguri loh kok bocor wah golek kompa iki ayo kompa ya Jut, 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 jut. Ada, bledas kok, bledasnya beda antar kok, kayak sanharet. Ada, kintanan gurih. Ayo, iya. Jut, jut, jut. Ayo budal nonton wayang zamane modern budal lu ora iso mekane opo iki lu bensin entek dintekno Jaya Suyata iki wah tinggo karo pacare wah golek bensin karo PK wis kono bensin toa bisa sidik ngombe toa no toa ya budal nonton wayang Lo sopo iki PK Mas PK ngendi kali untu sing beduk roh iki berarti tau ambek iki arep ngendi nonton wayang Mas bareng yo wo kudu ono cuane iya wis ah kok tak kei iki lho Mas tak kei iki lho apa iki lho aja ngono ayo
budal. Budal. Ayo, welem sih. Oh, menaati peraturan lalu lintas. Ayo budal. Bejar berapa bang? Aman aman. Ya budal budal. Hainya. Buta-buta kese durunge mlebu tak tes dhisik. Oh. Wut. Wut. Lulus. Wut. Oh. Wut. Lulus. Wah, ya. Ke kamong ra bisa salto gak lulus. Ya, ayo. Lulus. Wow. Ayo yana barisan. Yuk. Ayo, maju. Mutiar. Budal. Udah ya. Mumet aku. Iya. Ayo. Maju. Oh. Wayahe udut dulu. Udut dulu. Mlaku-mlaku paling penak. Udah dulu. Jajagongan paling penak. Udah dulu. Nonton wayang paling penak. Udah dulu. Gawe anak paling penak. Udah dulu. Udah dulu. Saiki gentenan diwolak-walik. Goreng tempe bisane mateng. Dibolak-balik. Goreng tahu bisane mateng. Dibolak-balik. Goreng kerupuk bisane mateng. Dibolak-balik. Gawe anak paling penak. Dibolak-balik. Udah dulu.
dulu be. Ah. Ah. Ah.